Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 9 9 7 9 apa? Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi sidratil muntaha utawi iki bab nerangno fi sidratil muntaha ing dalem bab tentang sidratil muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Abu Usama, haddatsana Malik bin Mikhwati. Ha'un tahwil sanad. Wa haddatsana Ibnu Umar wa Zaid bin Harb jami'an Abdullah bin Umar wa alfazuhum mutafariqah. Ini terakhir. Qala Ibnu Umar haddatsana Abi, haddatsana Malik bin Mikhwal an Zubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdullah qala. Lama usriya semangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untu hiya mongko den tumekakno sapa bihi Nabi. Untu hiya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi. Ila sidratil muntaha maring sidratil muntaha. Wa ya sidratil muntaha sistama isadisah ing dalam langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Ilaiha iku maring sidratil muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soalnya manane anut kula ana. Ilaiha iku maring sidratil muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soalnya manane anut kula ana. Kula manan papat ya. Ilaiha tumeka maring sidratul muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final, dianggap leren. Apa ma apa wae roju kang den unggahna apa bihimma menal arti sanging bumi. Fayuk badu mongko digekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa mayuk rojubi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring astama isadisa yantahi dadi entek, dadi leren, dadi berhenti. Apa ma perkara yuk badu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama. Fayuk badu minha mongko Fayuk badu minha mongko den endhekno apa mayu. Fayuk badu minha mongko den endhekno apa mayu badu bihi minha sanging sama. Qala ta'ala iz yakhsha sidrata ma yakhsha. Iz yakhsha nalikane ge kuno anak manan ngrungkepi maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan iki. As-sidrata ing sidra, sidratul muntaha apa ma apa wae yakhsha kang ngrungkepi apa ma. Maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang boten roh detail niku jenenge wesya. Qala dawa sapa Nabi firasun min dhahab. Qal fa'utiya Rasulullah. Salasan u'tiya as-shalawatul khamsa wa u'tiya khawatima suratul Baqarah termasuk keistimewaan akhire surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati syai'an. Wa ghufira lan disepura liman kedhe wong. Lam yusyrik kang ora syirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umate Kanjeng Nabi syai'an bakar. Sana Abdul wa Ibnu al-Awam hadatsana Syaibani qol sa'at Sirin bin Kubais. An qaulillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna. Qal akhbarani Ibnu Mas'udin anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lalu sittu ma'ati sanahin. Ini kula waos ini. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Iyas an Syaibani an Sirin an Abdullah qala ma kadzabal fuadu mar'a. Maka dzaba ora goro apa al fuadu apa atine Kanjeng Nabi ma ing apa wae ro'a kang ningali apa fuad. Qal dawa sapa ikilah Abdullah ro'a Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lalu tetep kedue Jibril situ miati janaben utawa 600 sayap 600 wiwi. Haddatsana Ubaidillah bin Mu'adz al-Ambari haddatsana Abi haddatsana Syu'ban Sulaiman asy-Syaibani sami Az-Zarin bin Hubais Zirin bin Hubais an Abdillah qala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Teman-teman ningali sapa Nabi min ayati rabbih ayat-ayat pangerane Nabi al-Kubra. Qala dawu sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittumi'ati janatin. Babu makna qaulillahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Wa hal ra'an nabiyyu rabbahu lailatal Isra. Wa hal ra'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane nabi lailatal Isra ing malam Isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu ilegal, istilah mubaligh. Jadi sampean cung pokoke kitab-kitab kuno ora ana Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu istilah mubaligh, ilegal nang jero kitab napa. Lailatul Isra, boten enten Lailatul Isra. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, hadatsana Ali bin Musir, an Abdul Malik, an Atha, an Abi Hurairah, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, qala ra'a Jibril. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, hadatsana Hafiz, an Abdul Malik, an Atha, an Abbas, qala ra'ahu fi qalbi. Bin Abi Syaibah, hadatsana Hafiz, an Abdul Malik, an Atha, an Abbas, qala ra'ahu fi qalbi. Wa ra'a Jibril sak ditambahi ra'ahu fi qalbi. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, Abu Sa'id al-Asad, jami'an Waqi, qala al-Asad hadatsana Waqi, hadatsana Ahmad an Ziyad bin Husain, an Abi Jama, an Abil Aliyah, an Nafas qala ma kadzabal fu'adu ma ra'a wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ra'ahu bi fu'adi marratan. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, hadatsana Hafiz bin Yas anil Ahmad, hadatsana Abu Jama bi al-Isnad. Hadatsana Zaid bin Harb, hadatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq, Masruq murid Aisyah lanang. An Masruq bin Saing Masruq qol kuntu ana sapa ingsun mutaki anu lungguh santai. Cara kiye kula makna lungguh leleangan, maksudnya lungguh santai inda Aisyah ta ana sandinge Aisyah. Faqalat mongko matur sapa Aisyah, ya Aba Aisyah, salasun man takallama bi wahidatin min hunna faqad azuma ala wa fiya. Salasun utai barang telu man te sapa teman-teman gawe gedhe sapa man ala wa ing atase Allah alfriyata ing kedustaan. Tiga hal ini siapapun meyakini maka berarti gorok besar, bohong besar. Kuntu matur ingsun ma guna. Ma iku apa wae guna te salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbah. Iki man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammadan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Fakot agama mongko teman-teman gedhekna sapa man ala wa ing atase wa alfriyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi, Mas Masruq. Wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian mung sing santai. Fajalas tu mongko lungguh sapa ingsun, faqultu ya amiral ya ummal mukminin, angdiri ni wala takjalin. Tenang sira ne ingsun wala takjalini aja kesusu panjenengan. Alam yaqulillah la wala qadru bil ufuqil mubin. Lan teman-teman ningali sapa Muhammad du rasa kesusu panjenengan. Alam yaqulillah la wala qadru bil ufuqil mubin. Lan teman-teman ningali sapa Muhammad du rasa didomiri ya bu bil ufuqil mubin ing ufuk sing wala qatra'u nazlatan apa guru terus marjeke sinten nabi ningali sinten faqalat mongko dawuh sapa ana awwalu hadhil ummah sa'ala an dzalika Rasulullah faqala innama huwa Jibril lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hatanil marratain. Dua te marjek gulu wala qatrahu niku Jibril. Lam ara urane kali ingsun ing Jibril ala surati ing atase bentuk asline Jibril ala khuliqa 'alaiha. Kang den ciptakno sapa Jibril 'alaiha ing atas susura ghairu hatanil marratain saliyane ambalan loro. Ra'aitu ningali ingsun ing Jibril munhabiton ingkang medhun minas sama saking langit. Sajan ingkang buntone apa izamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril. Buntone nutupi mabena sama iwal ardi. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Anna wa ya kullu wa anna. Tapi kita pula kita bisa baru anallah. Anna wa ya anna wa. Wong kita pun ning omah anna wa ya kita balik manfaat ya. Anna wa ya. Artine kanjeng Nabi ngendikan terus tak kesel. Poso-poso. Awalam tasma anna wa yaqul anna wa ya ana Rasulullah ngurupen serat ngaji malah ngaji keliru ora iso bener ya anna wa yaqul awalam tasma anna wa yaqul wa ma kana li basarin ayu kalimahu wa illa wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idni ma yasha wa ma kana lan ora ana iku li basarin kedhe manusa sapa wae apa kalimah ento ngendikani langsung ing basar sapa Allah ila wahyan kecuali rupa wahyu yen iku iso ilham aw wara iki jenggu ing basar sapa Allah ila wahyan kecuali rupa wahyu yen iku iso ilham aw wara iki jabin utawa sanging belakang hijab aw irsila rasulan utawa ngutus ing rasul fayu siap idni mayasa mongko paring wahyu sapa Allah bi idni iklan idine Allah utawa paring wahyu sapa rasul bi idni iklan idine Allah. Ma ing apa wae ya kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna usatane Allah aliyen zat sing agung hakim untuk zat sing bijak. Wani kula terangno wis pokoke terangno awur-awuran iki mesti bener ya. Kula terangno mulai pertama iki babun fi sidratil muntaha. Ya, kula terangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kula terangno muka semerian masalah sanad ya. Niki teng sanad. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kali angkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai napa? Rungokno. 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umure terpaut 16 tahun. Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kapundhute 200 pinten? Sekawan, nggih pinten? 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umure 50 pinten? Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior, jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam Sinten Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering haddatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, ya, oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, ashahul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnad Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwan. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah, orang yang fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah, orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang itu Imam Sinten. Ciri utama pinter kreatif. Ciri utama kreatif nambah. Termasuk nambah kunut. Nah, terus hubung nambah dewa diponis tidak. Ada kreatif itu artinya nambahi. Lah nambahi rawan diponis apa? Padahal ora nambahi diponis bento lah. Dia padha nambahi resiko kita, ora nambahi resiko apa, Bu? Ben sampean ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kula nganti sakniki apal. Kula nganti sakniki apal sanad kula duwi Kanjeng Nabi. Bahkan dari 3 guru itu saya apa? Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil, ya. Satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, orang lugu sing telmi sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatu zakiron. Kata Arab napa? Kuwatu zakiron ingatannya. Kulo tak poso niki sering tafakur, sering tahajud. Termasuk kulo nu milih hadis ini. Jadi kulo milih hadis niki nggih kulo istikharah ini. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten? Rasulullah. Berarti 800 nopo Masehinan, 810-an Masehi. Terus nopo Masehinan, 810-an Masehi. Niki kula cerita ben sampean tambah yakin nah, ilmu pondok itu ndak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento, Pak. Sofa barang nasibe ngene. Roe wong ujug sunat. Wah watane wong tenan. Saiki gak sunat teroris. Lah saiki ngaji diawasi polisi. Ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong wis sampe proses ngaji kok di napa? Diawasi. Cara kula ya kepen mesti ngaji. Tenane kok repot. Boten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi. Ya. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun tentang Isra. Rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampean apa Mbak Amati? Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafadznya. Lama usriya bi Rasulillah nggih semak. Kuntu hiya bihi ila sidratil muntaha. Wa hiya fi sama'i sadisa. Ilaiha bersama roh Gus Bak gak gawe-gawe, ulama ora gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit keenam itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh. Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah ilaiha yantahi ma yuraju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fa yubadu minha. Langit keenam itu langit kalau barang ke atas jatuh sudah tidak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga tidak bisa. Ini bayangkan ya. Biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis, ya, tidak kitab pemikiran, tidak kitab ijtihad, tidak ada kitab nopo riwayat karena hadis hanya kitab nopo riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah jauh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga tidak bisa turun. Jadi takdirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok, wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu bihi minal ardi fa yubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok, wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu. Nah, dari yang atas agak bisa turun, dari bawah ya sudah tidak bisa naik lagi, sudah final. Malah maknani mau yang tadi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis intah. Intah itu leren tapi separuh, kok itu terus naik. Malah ya ada kemungkinan sama isa bisa, isa sabi'ah, mereka kata intah itu nyakang leren apa terus, apa leren final, apa leren standby, transit itu kan gak jelas. Nah, ini kan anak mana nopo? Indah. Alif H U N singkatan nopo? Indah. Buatan ini yang jelas 1200 tahun yang lalu lewat riwayat Sahihah. Itu ternyata Nabi mengistilahkan sama Isa itu ilaiha yantahi ma yuraju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma dalam. Tapi sebetulnya dalam sejarah kita yang lewat kitab riwayat bukan kitab yang istilah sing madak-madakno tak usah terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi, Sa'rawi Mutawalli, Sa'rawi atau siapa saja sekarang, termasuk Fakhrul Razi, itu kan orang-orang kemarin. Jika ngomong gitu di pada-pada, no, memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains, kemudian riwayat-riwayat dikembar-kembarkan. Termasuk karangannya Fakhrul Razi yang Tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar 1000. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400. Nah, kalau 200 berarti 1200. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah, di mana posisi langit sadisah adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa? Yang tadi mayuroju bihi minal ardi tidak bisa naik lagi. Yang dari atas juga tentang kaidah ilmiah, di mana posisi langit sadisah adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa? Yang tadi mayuroju bihi minal ardi tidak bisa naik lagi. Yang dari atas juga nggak bisa turun. Selain itu keunggulannya riwayat. Keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat sahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis, tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didawuhno Nabi lewat riwayat sahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat sing sahihah yang mutasil. Ternyata Nabi sudah dawuh napa? Arti fa'ibadu min. Wa ilaiha yantahi ma ibadu min fawqiha fa'ibadu. Itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa luar. Karena posisinya sama seperti itu. Enggak, saya ngaji ini saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratil Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratil Muntaha. Paham ya? Jadi mungkin sampean. Lah soal sampean akhirnya ra paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham ya? Jadi iku korban ngaji mboten apa? To gurune ora paham. Jadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa? Jadi kadang kena salah murid tak ulah kok dapat dulu gurunya. Jadi mana anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah, anak nakal itu dunia sentak siapa dulu bapak. Wah, anak nakal koyo anakku, iku bapake saleh. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mun terang. Masalah Sidratul Muntaha. Mun niku masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kali sing badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi itu. Sampeyan delok bab awal ya, babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya hina usriya bihi, hina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada hanya bahasa napa? Isra. Dalam akidah Ahlussunnah, orang yang mungkiri Isra itu kafir karena hukmul Isra apa? Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ngingkari Mi'raj itu ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ngingkari Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi, pendokumentasi hadis. Tapi ning dinggon angger wong pinter cerdas itu tukang istihad. Agar tukang istihad mesti ono belinge, ono napa? Mulane ketikane Mbah Fadl wong alim yang karangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lama'ah. Itu karangannya sinten? Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj. Tidak terjadi apa? Padahal mubaligh rezekinya kok Isra napa? Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal. Malah kalau mau Mi'raj itu bahasa mubaligh. Enggak ada dalam bahasa ahlul ilmi napa mek? Hanya Isra saja, tapi tidak usah napa? Tidak usah. Itu lho terangkan. Ben sampean. Keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usria. Usria saja di qalbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia termasuk Wahabi sekalipun, itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami apa kalamatullah, sing Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammad bin Rabbahu bahwa tapi teng mriki Imam Muslim punya riwayat Aisyah itu punya murid kesayangan namanya Masruk jeneng lanang. Iku didhawuhi mbek Aisyah. Salasun man takallama bihinna faqad azama 'ala Allahil firyah. Walhasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad azama 'ala Allahil firyah. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya, faqad azama 'ala Allahil firyah. Dia dusta besar, bohong besar. Masruk sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Ya, tapi Aisyah kan menangan ndek bojone. Aisyah piye bojone sinten? Ya pepoprol. Awa ana awalu hadil ummah ta'ala dzalika rasulullah. Aku wong pertama sing nakokno marjeke domir ning Kanjeng. Wah, bojo menangan. Lha ngono kanca turu kene kok aku. Patek nang kok. Ora ana ulama wis ono bedhike. Nek ora bedhik ya ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedhik. Lho kula nate istikharah niku ate dadi ulama bedhik ora bedhik ku gampang diridani nek bedhik. Niku. Pancen ulama iku ulama lho nggih. Acara ulama wis ijazah itu. Ulama syaratnya napa? Ulama. Lalu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, lalu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas nopo ulama, yaitu menjaga konstitusi agama. Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad, kepentingan khas nopo ulama, yaitu menjaga konstitusi agama. Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat. Dan yusbihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi. Nabi melihat Allah, itu gambaran kita kan Nabi sampai Sidratul Muntaha. Di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta, terus jagongan mbek. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah la yakhlu fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertempat. Daripada ngono Aisyah ura-ura wis ora ono delok-delokan ora ono roh-rohan. Lah aku ngomong mau dari awal tak mukadimah ya, agar ulama. Itu polemik ilmiah, polemik intelektual. Ulama seluruh dunia tidak goyah, tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a rabbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a. Tapi wa semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa enggak, ada bicara itu. Kok ini riwayat oh dawuh sinten? Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi lho jenenge ulama tetap punya kepentingan itu. Ulama itu kudu ono balelone. Sampeyan ulama lho, pokoke syarat ulama aja keliru. Nek muni ulama itu ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelo ini. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno Nabi munggah terus ketemu Allah, Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian jaga konstitusi agama harus ada balelo ini. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno Nabi munggah terus ketemu Allah, Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian menempat, itu nabrak keyakinan kita tentang tauhid. Allah la yutakayyaf bila kaifin walam hisor. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bi balik fa huwa bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa, fa huwa bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Agak kaya iku berarti kaya iki yo ora kaya iku meneh. Berarti mirip iki yo ora kaya iku meneh, wae lesa kami napa? Lah tapi ngilangno hawa jitu domair. Ngilangno perasaan ati ngoten kan kangelan. Daripada ngono cara Aisyah diketok tek pokoke Muhammad do kaya Aisyah. Sampe bagian riwayat itu sakit lho kaya Aisyah niku sak rohku dino sing dekne diceritakno mek Rasul turu. Lha iku mulai blendek. Saking blodoke Aisyah niku kabeh sahabat nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pasiku Aisyah gak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pasiku rung dadi garwane sinten? Salah yang ngomongnya tok tinggi, keluwen. Wong keluwen dibantah. Keluwen napa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yahullu fi makanin, Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beedora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini, ulama sak dunya anut Aisyah. Mergo kuwatir bayangno pangeran. Akhire lafaz zahir ning Quran ya ditakwil. Nang kula pas istiqoroh niki malah mabu malaikat Israil lho ora medeni kok Pak Mata. Lah niki lho. Niki wonten elek Pak sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok trewali, mbok ulama, mbok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Ini niku gak awam-awam napa? Ora ngarah, atau kowe ora ugen Mustofa ora ngarah. Lalu baru wudu guys, ini cerita guyon, guyonan sufi. Tapi nyata ya, baru. Kalau nak wiridan ora kuat, sinau, bakate sinau ya sinau. Nak sinau ya biasa namung kaosan sarungan terus wudu, nak wudu mesti kadang. Barang batal niku, sawangane mabur malaikat Israel, aku kan paham. Jadi bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak keloro turu, kula teng dalem niku mboten dibaturi sinten, kula bojo kula anak. Kula kiai lah ora dicadalem kula, mesti teng pondok. Iku lawangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kula wudu balik. Santai nih, akhirnya nanti super amati ya. Nggih kula melek, nggih mboten istighfar, nggih pede mawon kula mboten. Kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Nggih guyon kula sampeyan ora usah anut, ini guyon. Guyon ora cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe kok cerita apian. Kula wudu. Ya nek kula nak poso bar subuh niku ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak niku terus film. Tapi kula keyakinan kula niku matekno wong. Masih mati terus, nah ini masih kok ras mati lah berarti ras itu, liwat tok. Dan nanti ku delalah jam 2 HP kula menek. Kula nu kalian balik man adik iki memang wingi wafat Jumat jam 6.15. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula baca sepundhut. Kula baca sepundhut. Jam 6.15 lah. Niku gak wafat. Kalau nggak ada kucing, ya malaikat susah dengan belotok itu liwat omahku. Karepe piye? Niku HP kula ora, jadi kula ora berita awal. Beliau itu sampai kula senane baca kabul. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngendikan. Terus kula tambah yakin aku wah. Jadi aku gak awam tulen. Gak awam tulen. Ya ora GR tapi ora awam napa? Ya pokoke syukur ora awam tulen kudu syukur. Ditegur gak awam napa? Tulen. Ayo kula dikerawat wadon, wadon ra widadari. Ya keren widadari sun. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelon. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa, dia bertakhta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan roh apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyam. Tapi ulama sak donya tentang Aisyah, tentang pendapatnya nak anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh nopo dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasyabih, anut mazhab Aisyah. Karena betul-betul takok ge fuad ge sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak orang lafaz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, anak Allah la yutakayyab. Ada rabbuka wal malaku soffan soffan. Nah, mbok maknani lahir jelas maknane ngeten, wajah alan teko pas dina mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho nggih. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan soffan hale baris. Mbak pangeran koyo Prabowo mimpin pasukan. Pas pangeran koyo dirijen mimpin berbeda. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika nggih boten. Sampeyan delok tafsir-tafsir. Ulama cari ambil wajah lan teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Apa mungkin delok tafsir-tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafaz itu kan ada alam teko sapa Rabbuka pangeran. Wal malaku lan malaikat sopan-sopan alif baris-baris. Berarti artinya piye? Pangeran teko bareng malaikat, Mbak. Lah wong terus bayangno ning ngarepe opo pinggire. Ya malah ora karu-karuan to. Lah pinggire arah kanane ta kirine. Terus carane tok barisan piye? Carane gerak barisan malah berber, napa? Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah. Ayat kayak itu ditakwil. Ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Itu ulama-ulama maknani. وجاء lan teko apa ربك utusan Pangeran sira. Jadi wong bayangno sing baris ya Israil, mbok Jibril, mbok Mikael, pokoke rawuh dhewe lah. Allah baris barang kemana terus. Padahal jelas lafalnya ربك loh. Lafalnya jelas apa? Jelas ربك. رسول ربك. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi إسناد الفعل إلى الله وإن كان فاعله رسول الله. Di Quran ada tradisi إسناد الفعل إلى الله meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi mau Allah apa jabut nyawane Rohit nganti kangelan golek ibar. Rezekine Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tepane Mustafa? Paling banter ana bakul roti bayar. Allah ngrezekeni si A, paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah direzekeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula. Masa Allah ape salam tempel nang para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno direzekeni Allah. Allah dirahmati go gula. Masa Allah ape salam tempel nang para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno direzekeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artinya diam-diam ulama itu nganggo mazhab tasawuf paling aman. Allah udah elok-elok to. Paham ya? Aja elok. Allah bertahta. لا يتكيف. ليس كمثله napa? شيء لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Iki perlu sampean ngerti. Kulo saat ini ku sadar, kulo ini saat ini sadar tak sadar. Malah ning ben kulo nak mati wae merapati gelem istighfar kulo paling maca takbir. Mergo kulo niku sayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep. Cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk لا يتكيف itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk لا يتكيف itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Nah, saya sampai nak tanglet. Bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah dingendikan, Allah ngendikan teng Nabi Muhammad, Allah ngendikan teng Musa, Allah ngendikan teng Nabi Nuh, teng Nabi Ibrahim. Lho kok susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah itu nganggep Allah ora mubasyarah. Allah gak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki وما كان لبشر أن يكلمه الله paling-paling إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل apa? رسولا, formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل apa? رسولا. Karena sama tangkap, kenapa bisa demikian, Gus? Lho dalam bahasa keseharian Allah ngrezekeni Ruhin, prakteknya ono ngrosir piring. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kalau aturaken. Mane kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iki jek duwe tauhid. Mane teng kene syarat-syarat dijelasno. Aisyah balelo nganti kaya ngene iku لسد الذرائع untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata kayak kasusnya Falasifah. Falasifah nanti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono عقل أول, عقل ثاني, عقل ثالث, wujud awal, wujud tsani, wujud. Dunia ini awalnya apa? Alam iki qadim ta ora? Alam di Allah dhisik. Muga ora gawe alam ndak piye. Nek gawe tujuane dari mlebu neraka kersane, dari mlebu neraka kersane karepe iku piye? Wah, ini apa disoal terus apa? Disoal apa? Ora gawe alam ndak piye. Nek gawe tujuane dari mlebu neraka kersane, dari mlebu neraka kersane karepe iku piye? Wah, ini apa disoal terus apa? Disoal apa? Disoal. Nah, apa ya enak cara ketemu. Lah oke tapak ngono karep yo piye. Cara aduh piye-piye enak sampeyan awak nek iso tapi tapak ngono karep piye. Wong aku sing nglakoni ora takok piye-piye kowe mau tukang pengamat kok piye. Piye. Lah pengen jape ya enak. Wah, sing nglakoni ora takok piye-piye ketemu pengamat analisis gak apa? Malane wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah ku piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Susu bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Jadi dekne gawe sing pokok-pokok, terus sing perkembangannya gak iso minggu. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah mau gawe desain pokok tok, master tok cara komputer, master tok. Pokok-pokok tok. Bareng iku perkembangannya gak melok. Gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlah miliaran saraf iku wis gak melok-melok. Cara dunal juz. Iku gara-gara ning ngono. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umat sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe iku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kowe nak mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat, nak filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling aduk mikir cahayu, iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mok khalqullah, Mas. Mergo kok napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir duit itu paling fasik. Mikir mobil itu paling fasik. Mertaruh fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Mulane ahli sunnah ku yakin, wong delok wong wedok delok duit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran iku malah rawan apa? Nah. Berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan-latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene pedo. Lho niki kisah tenanan, kula guyone ulama iku jek tenanan, paham nggih? Mendo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos kok godane iblis, mergo faidan nuru adu afis sama. Bareng nur ana adu afis sama ngomong be Abdul Qadir, ya Abdul Qadir ana rabbuka wa taqtu lakal muharraman. Wis tirakatem wis suwi aku pengiran wis iki tak bebas. Mergo Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar bareng pe konser tapi. Oh, dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak? Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata waqat asbatu lakal muharramat. Fa'alim tu anna wa la ya'muru napa? Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. Walaqad adlaltu bi misli hadil waqi'ah sab'ina min ahli thariq. Wong 70 luwih sing tak sesatno nganggo model koyo ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno, terus akhire do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong majnun. Sing kusnutan darani jagat. Yo. Paham ya? Loh, ini kenyataan. Artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung menghentikan istaya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamitslihi napa? Paham ya? Tapi masalahnya setan itu begini ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur, jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri ning Musa, idro anaron faqala lihim kusu. Bareng roh anaron nyatane ini ana napa roh buka fakla napa? Nah, artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuroh. Roh apa? Nah, itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran, gambaran dadi napa? Lha itu memang masalah misteri. Mulane Aisyah gergeduk kon wis ora ono ngono-ngono. Musa ora nur ya nur kaitane dhewe, soalé anak arep buka ya urusane dhewe-dhewe meneh, kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Sehon akor kabeh ora ono saling terkait. Itu kali wong undang sen namangan, dipangan ya sego sing ngongkon Rumanto wis jadi pangan ora Rumanto sego ora ono hubungane wis pokoke ora Aisyah iku sehon akor sehon. Artinya indikasinya pero pangeran roh anuron. Tapi apa Allah rupa nur ya ora ono hubungane ora Aisyah ora ono napa? Loh, bukti bahwa teorinya Aisyah benar, lihat di Jetongo. Ketika Nabi Musa takok, "Rabbi arini anzur ilaik." Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omong ngomongi, tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni "Rabbi arini anzur ilaik." Mbok sakniki kula kepengin roh jenengan. "Rabbi arini anzur ilaik." Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omong ngomongi, tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni "Rabbi arini anzur ilaik." Mbok sakniki kula kepengin roh jenengan. "Rabbi arini anzur." Jawab Pengeran apa? "Qala lan taroni." Kowe ora bakal roh. Iku kan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang disongo dia muni "Rabbi arini anzur ilaik." Bagaimana cara saya melihat Engkau, ya Allah? Pengeran nyatane jawab yo jelas. "Qala lan taroni." Macam Pengeran yo sendiri, yo andel aku ra iso ada gunung ya iso. Jadi iku yo omongan tengah sih deh. Nah, aku ra iso ada gunung ya apa? Ya artinya makhluk ya delok makhluk ya kok repot. Makhluk ada delok napa pengen? Lah malah wong sing klenek malah wah ayam meneh malah inti. "Walakinunzur ilal jabali fa inistaqarra makanahu fasaufa" napa? Taro. "Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu" napa? Bahasane Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla, ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah, apa tajalla satwatur rububiyah, apa tajalla malakutur rububiyah, kan enggak jelas. Karena dalam bahasa Quran, rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang. Rozaqonillah kita liwat bos. Rozaqonillah nyatane liwat warisan. Enggak ada jaminan kata rozaqonillah Pangeran gawe gula dikekno rosin. Ora ana jaminan rozaqonillah Pangeran yang kayak duit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tau Pangeran dhewe apa. Nek mboten iki kula kata tiang-tiang sing macam-macam tentang klaim. Pancen tiyang ampun derek toriko niku wonten man fadul basiro. Mulane nek ngaji manaqib aja amen ribet, ape buka toko bejal rezeki to. Delok ilmiah, paham ya, delok napa? Syaikhul Qadir itu pernah ditanya, "Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh Arab baru. Niku cara jenengan sepundi?" Ada wali baru ngeklaim roh Arab. Cara jenengan sepundi? Wali rata-rata jujur. Masa wali bodoni. Paham ya? Jujur. Jadi bisa Abdul Qadir kan ngeten. "Gua mutik kun sikoli tapi multabatun alaih." Dia ini wong jujur ngomongnya bener. Tapi multabatun alaih, dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Abdul Qadir komentar mutik kun sikoli. Dia bener cara ngomongnya nopo? Tapi multabatun alaih. Kenapa multabatun? Ternyata begini, orang itu dia jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Abdul Qadir komentar mukhitun psikologis, dia benar cara ngomongnya nopo? Tapi multabatun alaih. Kenapa multabatun? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali punya basiro. Basironya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus ke alam malakut. Ketika basirotuhu ro'a manfazo basirotihi, fayazunnu annahu ro'a robbahu, wa innama ro'a nuro basirotihi. Ya, jauh kan? Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus yang nur malakut. Dia ngira nembus basirohe, padha karo nembus ro'a rob. Padahal dia ini kok ngerti nuro basirotihi. Malah ya, apa mukhitun fi qawli multabasun al. Jadi dia ini omongannya bener, tapi ilti. Lah daripada repot ngoten kita ada mazhab desain donya iku kan cara bahasa filsafat adaran desain wadak cara ilmu kejawen nek opo ya alam alam wadak alam jisim kok ngono wae nek. Wae malah aja nek akhirat itu kan jawabane gampang iku alam roh ketemu bangsa napa? Sawangane nyambungno jek gampang. Lah ning donya udang goreng itu yang dhuwit doyan nek roh Pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek Pangeran ya sering eling rondo nek kepen roh Pangeran barang. Ora di duwe luwih sumpek timbang ora ibadah, kepen roh napa? Pangeran barang. Paham, ini kula cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Itu mulai riyen untuk menjaga konstitusi napa? Agama. Kalau tidak agama ini sudah rusak, kalau tidak ada ijtihadnya ulama agama ini rusak. Mulane sampai ijtihad dijamin Nabi manis terhadap asoba falahu ajron wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Wong ijtihad nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah lho jadi diganjar. Agama ini rusak. Mulane sampai ijtihad dijamin Nabi manis terhadap asoba falahu ajron wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Wong ijtihad nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah lho jadi diganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi nopo. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan Ro'a Rabbahu, orang semua akan yatakayyabun wa yatakhayyalu, akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana. Saat ngendikan kayak ah, modern itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yaqulu fi makanin. Ya, tidak bertempat di satu nopo. Lah terus piye? Ya pokoke lesa kami sendiri nopo. Maka tara dibalik fawas khilafin apa? Lah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasafah. Kula nu khatam Isya mbok ping pinten nganti lali kula. Sinau Isya khatam nganti lali. Terus sange seringe khatam. Ayyana masaksun sumaya kulu sulmanana musumaya kulu suma ila yaumi mauti khairun min ayat ala anillah. Wes wong ngaduk turu mangan nganti mati timbang tokak takok Allah piye karepe piye. Kaku ati. Lho karena ini menggerinjirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasabah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya. Yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti. Wah, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi ibere kebodhon. Wong edan ditutup dari nabi napa? Ah, makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi ibere kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong hakikat gak tau yen akeh sing ngikuti, wong enak. Napa? Enak. Ora tau kena ya jibu. Jare nerah napa penge? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo, apa diadili mergo ajarane wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar sing ana apa? Lah Wali Songo ini malah keliru, ngongkon utusane, ya wis ora ana Siti Jenar Allah lah celuk. Bareng Allah diceluk Siti Jenar. Gak regane Allah, Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya, pas dekne makom panah iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono Allah. Dari Siti Jenar ora Siti Jenar sing ono Allah. Oh, dekne ngotot sing ono Allah, ngomong pas panah kan liyane ilang sing ono. Akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kok pengutusan. Ya wis Allah lah celuk. Akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kok pengutusan. Ya wis Allah lah celuk. Ya malah rasul. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili wali. Dia nak teng Irak, teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallaj diadili angkatan Imam Razi. Ya dipancung. Jadi bejo jadi fitnah terus milemno. Wah, santri debat kanthi kafir-kafiran ra tau dhuwit, iki fitnah ra usah debat milemno tau dhuwit. Mulai beda-bedane wong santri. Jadi bener wong bener ta ora debat nganti runtuhan ora entuk. Nek jadi mesbar di filmno dijarno beres. Entuk napa? Lah opo ke debat no bareng. Husain Al-Hallaj entuk napa? Lah opo ke debat no bareng. Husain Al-Hallaj keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Mulane teng Manaqib wonten komentare Syekh Abdul Qadir, Asura Husain Al-Hallaj asrotan. Walau kuntu fi zamanihi la akhadtu biyadi. Husain Al-Hallaj bisa kepleset. Saya ngerasa angkatan dia aku. Cara angkatan dia aku tak selametno. Terus wa analikul liman asra marfuhu min kulli muridiyya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati aqudu biyadihi ulama asra hayyan wa maita fa inna rumti mansub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate maca manake kepleset terus. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng dibari rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng si Abdul Qadir diselamet to. Lah mana iki kok yo. Mau aku diangkat panitia kan juga dekne. Paham? Oh seneng Abdul Qadir niru ibadah ae gak niru tirakate. Oh perkara buka toko. Sebenarnya apa? Dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditubani Nabi Khidir, tahun yang alas 10 tahun nanti jaga bedan. Tahu angger turu jae wudu ngipi metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Koyo anane pitik ungkul mbek jembar apa? Ya mesti ae Abdul Qadir gak mengkategorikan muhibiyah. Paham ya? Muhibbul hina jenenge napa? Ora kenal kula lah panjenengan nang Abdul Qadir. Ora geger-geger, anak pantes kenal kula lah timbang jenengan. Cara potongan nak mun potongan kenal. Ora geger-geger, anak pantes kenal kula lah timbang jenengan. Cara potongan nak mun potongan kenal. Dan ini kalau cerita ya, karena sekarang tuh banyak aliran-aliran cuma namakan diri masing-masing. Lia Eden, Musoddek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam. Itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati selawat wahidi. Wahidi. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat wahidiyah itu haram. Padahal isinya selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat apa? Nah, selawat mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisan didaro Abu Mazhab Aisyah beda ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan selawat? Ya betul mungkin. Selawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas pasanan teng Lirboyo, kalau pas tunggal ali. Waduh, tiap pintu ning Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca selawat, apa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabeh tujuannya lisadid zaroe. Sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup dikek. Termasuk cara ngetek adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah, tak Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran, fakot a'zama ala wa firya iku bisa napa? Bisa. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh rame iki seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kula niku peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kula niku mbek santri, riyen seneng dukun. Sakniki yo munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kancaku. Aliran masjid teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah yo perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musoddek ngaku nabi duwe buku lho. Bukune jenenge Al-Masih Al-Mau'ud. Nggih mboten. Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe bayangno dekne Al-Masih Al-Mau'ud. Jadi intinya dekne ngaku nabi sebenarnya kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Mau'ud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satrio Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning lan pikir kali. Kuwabe mitos ngoten ora bare. Engko sing ahli wiridan toreko jarek maca kulhu 4000, nek kadang jenenge malaikat kandhaya. Mau angger wong adu napa ta? Aku lho nuwak kiai salah, kula niku latar bapak kula salah kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamani wong divisi. Wingi suhune kiai sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan fisik. Kesempatan apa? Lah fisik sampean nopo? Aku lho niku sing istiqomah nggih revi. Lumayan. Nah jenengan nopo? Itu kok aku iman pangeran ya ta omong. Oh tak piso-piso iki kula. Ulama disebut takoki hidup, Bang. Kowe iku hidup Terus cerita, tapi kalau gara-gara ijazah ini rezeki kula kathah, Gus. Nek ana calonan petinggi, nek ana macam-macam to. Ya wis ngono wae, nek mati rezekimu ora usah ajak wong. Ora usah ajak apa? Terus cerita, tapi kalau gara-gara ijazah ini rezeki kula kathah, Gus. Nek ana calonan petinggi, nek ana macam-macam to. Ya wis ngono wae, nek mati rezekimu ora usah ajak wong. Ora usah ajak apa? Engko iso mangan to siji pemesape sing syukur. Modal salam kadang kemprot. Iki ngalim lha kadang dijak napa dur-duran napa. Aku lho sering ditakoki tiyang, Gus dinan nyai atau dijajal, jajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, sampe bedak jajal apa. Ulama Quran repot dijajal apa? Langgeng. Kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan di podium, kangelan nyangoni. Iku disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora usah podium. Oh, latihan ikhlas juara. Terus tambah, paham. Mboten enten ngene kitab-kitab Islam napa? Sing wonten namung Islam napa is? Sama delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Islam. Ini perlu kula aturaken nggih, mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan lam yara rabbahu. Kita tidak apa-apa, tetap yakin khusus Nabi Muhammad yara napa? Khusus Nabi Muhammad yara rabbahu. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti wajah rabbuka wal malaku ay amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan sofa hale baris-baris. Karena tak pramuka apa bayangno. Ning samping kanan, pramuka kiri tangan. Kiri. Kanan apa kiri? Kanan. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan sofa hale baris-baris. Karena tak pramuka apa bayangno. Ning samping kanan, pramuka kiri tangan. Kiri. Kanan apa kiri? Kanan. Anak Prabowo militer. Ngarep ta kiri. Wah, akhirnya wong kan bayarno dhewe. Betul ditakok. Cara hormati piye? Wah, ra ono bare. Daripada ruwet-ruwet ngoten diket ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhire Aisyah ngendikane niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nazlatan ukhra ditakwil gun marja'e teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa, rabbuka ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Kuwi jenenge malaikat tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuhi ing Allah, apa al absaru pira-pira peningalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa halu te Allah yudriku sing ngedropno sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa te Allah al-latif kudat sing latif sing alus al khabiru kudat sing bijak. Niki nggih secara bahasa kan ngeten nggih. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absar, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane alus. Konotasi alus ini iso didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok mulane la tudrikuhul absar. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat, bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absar. Lah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ra'ahu bi qalbi, ra'ahu bi fu'a, bi fu'a. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane maka jabal fu'adu maro aku ngetokno nek Aisyah ahli Quran. Buktine dari awal Quran ndak muni maka jabal basor, maka jabal fu'adu maro'a, karena kalau absor la tudrikuhul absor, absor kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab berarti nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka jabal fu'ad bukan maka jabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bifu'ati. Lah nang ngene kan kita sampun to nggih. Nah absor mboten sah. Mboten saged. Wong karuan ayate la tudrikuhul. Mulai bener mulai komentari Abdul Qadir. Berarti rohnya wali itu bisa menembus manfazul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, Nabi-Nabi bisa menembus malakut, termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramat Abu Yazid Al-Bustami. Ini kan biasa cerita Abu Yazid. Uroni alailah, aku bengi mlaku-mlaku, roh swarga, roh neraka, takoki pangeran. Bu Yazid, kowe ben bu swarga, naudzubillah. Naudzubillah, kan bu swarga dari napa? Kowe roh neraka ya naudzubillah. Kowe ben roh aras ya jare naudzubillah. Akhirnya pangeran takok aja, kepengen nemu apa? Kula niku kepengin jenengan tok, mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe, kenal makhluk barang lha opo. Mulane dari terus jarene pangeran yo pancen iki waliku tenan. Malah mudah pakat. Oh, paten wae. Malah mudah apa? Pangkat. Mulane kira mudah-mudah pangkat min swarga. Tapi ya pangkat. Mulane kira mudah-mudah pangkat min swarga. Tapi ya apik dibagi jaluk sing ora ada jaluk napa? Mboten niki ketok nggih. Nah Aisyah itu bener nggih kula nonton nggih. La tudrikuhul absar. Absar maknane kan peninggalan sifat. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basirah. Nah, padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dzabal fuadu. Cek rujuke Allah cek Jibril tetap kaitane maka dzabal fuad. Nggih, masalah hati, mboten masalah absar. Nah, ngeten kan wis jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macem-macem sampean ora kaget. Pokoke sejani pokoke tanggal iki ngaji Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Napa? Dadi masih gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora, sing layak ta ora, iki jepak kerja sama mbek MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi dituani mbek kiai-kiai. Wong sing sertifikat itu paham pondok, Bu, ora kok apa? Ya aku jago ya sampai kiai-kiai. Ya mengke sing sertifikat terus jelas apa? Terus sampai ngene ngaji Muslim Bukhari sertifikat sing Islam terjemah. Wah, macane wong bener. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Anna risana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika ya alim kitab Allahumma ya wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa Musa wa tawfiqa Isa man aslatu khairan fi jannati. Allahumma ya wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa Musa wa tawfiqa Isa man aslatu khairan fi jannati wa rasulullah. Khususan ya Allah, awliya at-tisli wa man ya Allah, awsala ya ila ilahana ya Allah. Ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta sumat haqqal zaqal aliyah sumat inasami hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina bi ibadika ilaika wa hatta la nakuna ya Allah ya illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya samadu ya dzal izzati wa syukr. Allahumma ya waqtina fi syuhudika ya Allah hatta nabqa syahidina ila yaumi bika wa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.